Apa ini? Balungan kan tak kok. Apa? Balungan ora dagingnya. Iki lho. Hah, barongan. Bener tak kok. Iki mah tak kok yo malah biaya aku. Belar ya siam kan. Kowe denger nak barongan kowe kok tak kok jigraji. Ah, sento. Lho rumah sampe kok plak. Kamu lah wong iku aja ngono. Wong turunan barengan kudu aturan. Iya wis diatur ah. Kok nek bar aku genten kowe, bar kowe genten aku. Lha aku menawon. Lah aku ora aturan kowe mau berjoget tapi terus joget. Urung wayahe putih tengok-tengok. Yo ngene to ngejak tukaran aja kowe. Ora tukaran gawe ngene iki ndak apik-apikan ngono ate tukaran itu apa? Napa tutupno aku ora bar ora patek. Alah. Ben barno apa nanti ya nanti lah. Bawa ayo nang kembang yo barongan iki sing dikoyo. Ya. Bawa ayo nang gone gili kembang yo kok iki kebarongan. Kelakuan kaya asu yo kok. Bawa ayo nang gone gili ngono iku yo kayane barongan. Belum diizin kowe. Ora diizin. Kowe ora diizin kok. Lalu ngopo? Wah, ora bersam ya. Potong wis. Ah ya Allah Gusti, paring ana anggreh. Lho ngono kok isih kuat kowe kaya ingrak iki. Kowe nanya aku, ora nanya. Kowe ngetes aku ya. Apa? Nanya aku piye? Terus sak watem lho buta kene kok Ditutup tawan ya Bang, tawane Bang. Ditutup tawan niku. Barang bener kok ditutup dhewe. Wis wong licik. Enggak maju terus ah. Terus Bang, aja kalah Bang. Itu ya jangan sama berapa. Dicorok-corok salah-salah mau. Niat nunjuk aja mau aja pun saya. Iki wis luhur kok. Luhur. Apa luhur? Ya. Gila saya. Mutlak batok ngono. Saya iso aja. Apa yang dipakai? Mulon ah. Apa? Mulon. Kalau sebayang ngadep mulon. Mulon kok. Yang mata kulon ora iso ono maksudnya tantu lah madepe ngeblat ora iso nyuwado mileni ngono maksudnya ngeblate ngono iya ngeblat iki ya apain betul wis kemarin tahun iki lapor susah ya Allah gak ramu nih wis ngono kok lah sing kari Allah Akbar maca apa iku maca nyanyi mang yo maca Fatihah kunine bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amin Wala goli amin. Iya. Ini apa sih? Ini yang bang Dodi.
Ruko. Sing bang. Bener ngono ruko. Oh. Aja jongkrangan lho, Bang. Terus dibuka kali. Ya, buka ayo tanya. Maksudnya itu. Allah. Ini enggak dibuka. No? Iya. Ini kan ada dulu. Nik, ora dulu. Hah? Ya ora ngapusi. Ngapusi batok sing yang ngapusi. Nangan iki sine. Tahiyat awal lho. Ah, kowe. Loh, aku kok At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatul lillah. Assalamu alaina ayyuhan nabi. Iku mono ditiki iku lho anal. Tapi kate yo ngene pian. Ora, tapi atu lho ngono. Ngene lho. Iki sesam Allahu Akbar. Mulai nang awal nanti akhir. Kan? Sing bener sing sepisan sapa sih? Lho, aku waca. Aku sing diluru aku. Pak Siban tak jono bubur abang. Anggap ora. Sing nanti opo kan? Aku amoten padoni. Wong tak sing disebut apa? Hah? Aku kon Disebut. Gampang ah. Iwak pitik dibotin, Pak Patung dibotin, Pak Gereh tandani. Piye iki tak kok. Ya napa wong model sing nyemimil bebagi iwak gereh ya ora umum. Wong iku ora kok dikandani malah tek dindi. Lho iki mau takok kok. Ya takok. Tak sauri wujud. Iku ya bener. Ora tambah kok. Ada pertanyaan, ada jawaban. Dadi terbang. Iki tak takoki. Kowe kena joget ning kene. Loh, kena joget ning kene kok. Tak boleh tak joget nanging. Masa niki kok nanging. Nek aku wis segar. Loh, wis kok kono. Kowe kena joget ning kene. Tabonya kan ngatan joget. Nek aku wis lebar kowe kena joget. Nek kowe urung lebar ora joget. Saiki kerenge. Ora kereng iki pelaturan kok. Nah, dadi kowe mau urung bang. Urung kene lagi bismillahirrahmanirrahim malah kowe jedul-jedul. Walau dolinami. Nak kowe, aku mikir. Lah apa mikir tarusoi mesok ah. Lho piye? Masa tangan soi. Ala pelu apa? Lah aku madas. Ya, santai ya, barang sini kaya. Santai wae. Kira-kira lagi jauh penting ngene kok. Ayo. Kok ngatakan buka. Ngatakan loh. Kalau musa kena aja. Lorong. Aku pirang-pirang dino rame kok. Kanan kiri ngomong. Mana enggak? Yang bisa asli. Kemana ke pecah